Alhamdulillah lur, panen kacang dina iki kacange apik-apik, mentes-mentes ya. Dadi alhamdulillah kacange kena nggo makanan wonge, terus rendenge kena nggo pakan wedhus. Oke dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh dulur, pripun kabare? Mugi-mugi kabar kula panjenengan sedaya dinten iki sae-sae utawa apik-apik kabeh dulur. Nah iki esuk-esuk iki wis masak-masak dulur. Iki wis mruput masak kek mergane engko ki kon nusul ning alas dulur. Simbok iki arep panen kacang kek iki le masak rada mruput. Kek engko le ning alas men iso rada mruput mergane nek rada awan kan panas to lho, dadi mending rada mruput wae. Nah iki mbok wedok iki rencana arep oseng-oseng, dadi arep ngoseng-oseng kangkung kek engko nek wis saka ngalah kan gur kari mangan ya lho, dadi wis masak esuk ngene iki wis engko ora ubek meneh, wis ora masak meneh. Nah iki rencanane engko ki arep neng alas dol kacang kuwi kek engko wis gur nusul lur. Dadi simbok ki wis mruput kek engko rada awan sithik. Nek wis jam-jam 7 ngono kon nusul mergane engko jam-jam semono ki ya engko wis entuk separo ning doli ya gur kari ngusungi. Dadi engko ngewangi ngusungi nggawa mulih ya. Engko langsung dipithiki kacange terus engko rendenge iso nggo pakan. Kacange ya engko iso digodhog lur. Iso digodhog kek engko salong ya dienggo winih meneh. Ditandur meneh sesuk. Nah karo nunggu le masak mateng iki aku ya ning kandang dadi arep ngurus wedhus iki ya iki isih esuk lho. Isih esuk sekitar jam setengah 6 ya. Dadi ngurus wedhus resik-resik kandang terus makane iki engko ya sekitar setengah jam tekan 2 jam lho. Dadi sekitar jam 7-an kok lagi rampung ya. Mergane nek esuk ngene iki ngresiki pakan-pakan sing turan wingi ngene iki diresiki terus kok diguang kok nek wis resik kabeh terus engko dikeki pakan sing anyar. Dadi nek pakan nek sing wis wingi ngene iki ya wis ora dipangan meneh lho. Dadi upama ditambahi kae engko malah gor dicampur gek engko campur karo panganan wingi engko wis malah ra dipangan gek engko turane nyelot ogah meneh. Jadi awal pertama kuwi ngresiki ya lho. Ngresiki pakan-pakan kuwi sik. Ya rada suwe mergane ya rada akeh to lho sing diresiki kayak engko siji mboko siji nek wis rampung ya terus makani. Engko nek rampung terus nututi ning alas ya. Jadi le masak mau ki bareng karo aku ngurus kewan iki ya ngurus nang kandang iki engko le masak mateng terus aku ya rampung le resik-resik kandang makani wedhus kek engko nek wis kabeh rampung terus nututi ning alas. Nah saiki wadah pakan ya dulur, wadah pakan utawa palungan iki wis tak resiki kabeh ya. Neng isih kiwa ngene ya wis tak resiki kabeh. Sing kene ya wis tak resiki kabeh. Dadi ya kudu diresiki ngene iki lho. Ya ada pakan iki kudu diresiki kabeh. Nah, kudu disapu resik ngene nek ora ya percuma ya. Engko nek isih eneng reget-reget iki kok mah ora dipangan ya. Kudu resik ini iki. Iki
Iki kok wis mangan ya dulur siji iki mergane pindahan saka iki ya lho. Pindahan saka ben anake ya. Iki kan ceritane anake ning wis tak pisah ning selayane kene ya. Tak pisah esuk nek di sape iki men ra bengak-bengok men kulino ngono lho. Nah, iki lho iki cempe-cempe iki umure 2,5 sasi dulu. Nah, ini 2,5 sasi dulu. Alhamdulillah 2,5 sasi perkembangannya utawa undake wis apik ya lho. Dadi nek cara-carane iki cepet ngono lho iki lho. Iki undake iki cepet. Tur ya awake ya apik, gedhe dawa dhuwur ya. Karo iki wingi anak loro dulu. Anak loro sing kono kae wedok. Nah, sing iki lanang. Iki ya rada ngleleng iki lho. Rada gandhi iki. Oke lho, dadi nek wis resik ngene iki terus selanjutnya dipakani lho. Selanjutnya dipakani. Iki eneng turan pakan wingi lho. Eneng turan pakan wingi iki di wis ning nggone ember iki ya dipakake iki wae babon iki ya. Nah, pakake babon iki wae. Kae anake ya loro lur. Kae lanang kabeh. Tapi nek iki gandeng babone rada cilik ya. Rada kuru, anake ya beda lur. Anak iki ya rada cilik. Kayak perkembangane iki utawa undak iki ya beda karo nek sing iki mau. Karena iki mau jadi undak iki cepet iki ya. Nek kae iki tambah dina iki kaya ora ono tambahe. Nek iki tambah dina iki cepet ya tambahe lho. Maklum lho rada peteng lah ya karang isuk-isuk ya. Sengengene wae urung metu ya utawa matahari niki urung terbit dadi ya isuk peteng ya iki ya. Oke lho iki ya dadi tilaki pakane ya. Nah iki cempe-cempe sing wetan mau ya lur, sing lanang kabeh loro iki mau tekan kene iki. Tekan kene. Nah iki pakane lur. Ngopo iki tak tutupi lur. Iki mergane nek si cempe-cempe iki do munggah ngene ya. Nek ra ditutupi ngene iki. Iki diuyuhi lur. Dadi do mbuang kotoran ning dhuwur suket ngene iki nek pakai idak-idakan iki karo dolanan karo mangan karo nguyuh. Dadi diabul-abul ya sukete iki diabul-abul terus karo diuyuhi di serintili lho. Dadi tutupe ngene iki mek ketoke sithik dadi umpama mangan iki meneng daerah kene ya. Iki ngonek uyah karo serindel iki daerah kene dadi sukete ora diuyuhi. Oke lho tak makani sithik ya lho. Oke dulur, alhamdulillah iki wis tak pakani kabeh. Serata ya lur ya. Iki sing cempe ya bisa umur 2,5 sasi ya wis lemangan wis doko. Iya. Nah, iki wis rada awan dulur-dulur ya. Iki wis rada awan. Iki mau aku koneng kebon ya, koneng kebon. Jarene kebon sing wingi kae lho sing aku nggawe video sing aku nggawa rabuk ya. Sing aku nggawa rabuk utawa pupuk sing 2 karung kae ya sing aku motor iki ya tak pakai pas aku karo ngarit kae ya dulur ya. Nah, iki kacange sing tak review ae lur, sing kacang sing ditandur nang kebon kae tak review kae. Iki kabare arep dipanen dulur ya. Kayak iki mau dikabari kon nyusul ya aku, kon nyusul ning kebon
Kayak jarene arep panen kacang kuwi lho, kacang tanah kuwi ya. Nah, iki aku yo nyiapke kuwi ana arit. Dadi iki wis disiapke ya, siapne ning kene ya motor ini. Biasanya aku ndeleh arit ngene iki lho. Nah, wis ngono kuwi lho. Ngono kuwi wis mangkat. Dewe ya lur ya. Oke lor, iki wis arep tekan ngalas. Iki wis tekan biasane aku parkir motor nek tak tinggal neng ngalas kae ya. Nah, iki ternyata adikku wis nggawa pickup ya. Wis nggawa pickup ya, ceritane arek ngusung kacang ke mau lho. Adikku malah wis tekan ngalas. Keinginku rencana rendeng utawa kacange kuwi arep diusungi ning parkiran kene, gek di delenggon pickup mau ya. Dan pickup mau gek engko le ngusung gur sepisan. Dadi gur ngusung saka nggon alas kono tekan nggon parkiran iki didelenggon pickup ya gek lenggo sepisan wae mingan. Nah, iki wis tekan ngalas kayak kae ketoke le jedoli kacang iki wis rek rampung lur. Dadi entuk separo punjul iki bisa ya. Lah iki tepake ya. Iki tepake kacange ge kae kono kae wis wis gur kari kurang sithik ya. Dadi wis entuk separo alas punjul sithik. Kayak iki gur kari ngrampungke kayak kae adikku ya wis naleni ning ngisor, kayak wis dicepake ning dhuwur iki ya ning gandengan. Kayak aku tak ngusungi kacange iki wae ning nggon parkiran mau ning nggon pickup mau ya. Nah iki alhamdulillah ketoke panane kacang ki apik lho iki. Dadi mentes ngene ya lho kacange iki. Lho apik to lho. Nek tetanduran utawa nandur-nandur iki nek hasilnya apik kan seneng to lur ya. Jadi korendenge kena pakan kacange ya iso hasil lagi memuaskan ngono ya lur ya. Nah iki aku wis ngewangi medhu ning ngisor to lur kuwi. Adikku ya wis naleni kacange kuwi kae simbok kayak ngerampungke ya kale jedoli kacange kurang sithik kayak dirampungke gak panas kayak engko diusungi ning parkiran mau ya kayak engko bareng-bareng le mulih iki engko rencana karo arep golek jagung utawa ngethok jagung barang ya lho kan eneng tanduran jagunge barang sing wingi kae tak review ya sadurunge video iki kan aku wingi review ngaret karo delok-delok tanduran ya lur ya ning jagung ning kacang ya. Nah iki wis jagunge wis entuk tak bongkok kayak iki engko ya rencana arep digodhog ya jagunge. Nah iki wis gari jagunge lur, jari jagunge nek kacange mau tak usuni kabeh wis tak go ning nggon parkiran ning nggon pickup mau ya. Iki wis terakhir dari sak bongkok jagunge tok kae bapak simbok ya wis mulai ya dadi serampung le jedoli kacang kayak wis mulai bareng-bareng engko ke ditumpangke ning nggon pickup mau ya anune jagunge engko kowe mulai engko tekan ngomah kayak dioncaki terus digodhog terus dienggo cemilan lur, nggo cemilan utawa nggo pacitan. Nah wis jos lur karo ndelok TV ngono. Iki wis arek tekan nggon parkiran kae bapak ro simbok ya kae tok-tok iki nggo apa kae lur nggo cangkingan kae ya gur mbang-mbangane ora nyangking kayak nyangking nggo gawan ya.
Nah, oke lur, iki wis diadekke sak kol ya, sak pickup ya. Semene iki hasile lur, karang ya alase ora ombo. Kayak ya separo ditanduri suket, separo ditanduri kacang karo jagung ya. Jadi ya panene sak pickup ora kebak lur. Oke, iki OTW mulai nututi pickup mau. Oke, kondang tekan rumah. Oke, engko bar istirahat engko kacange do dipidhiki lho. Oke, engko do njaluk to lho. Njaluk digodhog rendenge engko dienggo pakan wedhus. Engko karo tebone, tebon jagung mau ya. Dadi tebon jagung mau kena pakan wedhus ya. Nah, iki engko iki nggodhoge ya engko karo godhog kacang karo godhog jagung lho. Dadi ya panganan iki nek panen dhewe ngene iki wis ora dadak tuku to lho. Dadi iso nggodhog kacang, iso nggodhog jagung iki saka hasil bumine dhewe. Dadi ya bersyukur alhamdulillah nek wong desa iki ya wong ngene iki lho mangane iki saka hasil ngalas. Dadi utawa saka hasil bumine dhewe. Iki nggo nek wis tekan ngomah rencana iki aku ora istirahat sithik lho, istirahat kek nggo kacange men do dipithiki ya, dipithiki karo simbok karo bapak ya karo itu barang kek nggo pakane iki aku mau ora ngetok kolonjono ya mergane nek wis jedul kacang ini iki kan rendenge wis kena pakan kek nggo tebone kamu ya wis kena pakan. Dadi dina iki aku ora golek pakan kolonjono utawa suket odet mergane rendeng karo tebon jagung mau engko wis kena pakan. Dadi engko rong dina wis ora ngaret meneh lho mergane rendenge ya oke terus dicampuri tebon jagung barang. Oke lur, dadi ngono kuwi kegiatanku esok iki saka mruput mau ya, mruput mau wis ngancani masak delet terus bar kuwi aku terus ning kandang ngurus wedhus, ngurus kewan, terus rampung ngurus wedhus, ngurus kewan makani terus jam 7:00 kunjul sithik ya. Terus iki mau nututi ning ngalas mergane kon nututi arep panen kacang. Nah, iki aku wis tekan omah ya dulur, iki wis kurang sithik tekan omah. Dadi ngono kuwi nek eneng salah kata utawa ucapan sing ora penak ya dulur-dulur, aku pokoknya njaluk maaf ya, mohon maaf. Nah, aja lali dulur-dulur dukungane, subscribe, komene, utawa like utawa jempole. Ketemu maneh karo video-video liyane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.